Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Wonten ing gesang sesarengan bangun komunitas ingkang begja rahayu temtu betahaken semangat lung tinulung bantu binantu setunggalan setunggalipun. Mirungganipun nggih anggenipun bangun iman kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti. Jejering paguyubaning murid-murid dalem ing jaman sakmenika, iman kapitadosan boten namung sekedar percaya terus rampung. Naminipun percaya utawi yakin kanthi mantep lan leres betahaken proses. Lan proses menika tentu setunggalan-setunggalipun benten-benten. Wonten sing prosesi cepet, wonten sing prosesi dangu, wonten ugi ingkang mbok menawi sak laminipun gesang tetep berproses anggenipun percaya marang Gusti Yesus. Kados yen kula panjenengan dados katekis utawi nggih umat ningali para calon baptis, pancen sacara standar menika le pelajaran setunggal tahun saben minggu sepisan. Ning prosesipun setunggalan-setunggalipun benten. Wonten sing setunggal tahun pun cekap, wonten sing mbok menawi mboten ngantos setunggal tahun ya wis cukup, wonten sing betahaken langkung saking setunggal tahun. Gumantung pengalaman-pengalaman imanipun dumateng Gusti. Dinten menika sesarengan pasaman suci sawegung kula panjenengan mestakake Rasul Thomas ingkang termasuk rasul sing terkenal. Awit rikala Gusti Yesus wungu saking seda, Rasul Thomas termasuk rasul sing ora percaya marang wungu dalem Gusti. Mbok wis diceritani dening murid-murid lan rasul-rasul sanesipun. Sadurunge aku ndelok lan ndumuk tatu-tatu dalem ora percaya. Menika salah setunggal tandha bilih kapitadosan utawi percaya marang Gusti Yesus butuh proses. Lan sasampunipun Thomas piyambak pinanggih kalian Gusti, lajeng Thomas pitados. Nah, kados pundi anggenipun Thomas ngalami kapitadosan sing wetah dumateng Gusti? Menapa Thomas nggih lajeng ndumuk tatu-tatu dalem? Menapa boten? Amangga kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 21 ngantos dumugi 29. Thomas, salah sijine murid rolas sing karan kembar, pinuju ora ana nalika Gusti Yesus rawuh. Thomas dikandhani murid-murid liyane, "Aku wis padha weruh Gusti." Nanging wangsulane Thomas, "Yen aku durung weruh dhewe tabeting paku ing astane lan durung nglebokake drijiku ing tabet mau, sarta durung nglebokake tanganku ing lambung dalem,
aku ora arep ngandel. Let 8 dina para murid padha ana ing kamar lan Tomas ya ana ing kono. Senadyan lawange dikancingi, Gusti Yesus rawuh lan jumeneng ana ing tengah karo ngandika, "Dipadha tentrem." Tumuli ngandika marang Tomas, "Kene drijimu lebokno lan tamatno tanganku. Kene tanganmu lebokno ing lambungku. Aja seneng maido nanging ngandela." Tomas caos wangsulan ature, "Gusti kawula, Allah kawula." Gusti nuli ngandika, "Marga weruh aku Tomas, kowe ngandel. Rahayu sing ngandel senadyan ora weruh dhewe." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, cariyos Injil konteksipun menika Gusti Yesus ingkang sampun wungu saking seda lan para murid nembe makempal wonten ing salah setunggal griya kancingan lawang merga ya wedi kalian tiang-tiang Parisi lan masyarakat Yahudi umumipun ingkang sampun termakan dening fitnah lan tuduhan dumateng Gusti Yesus. Rikala makempal pranyata Tomas boten nderek merga menapa nggih mbok menawi merga saking kuciwane dumateng Gusti Yesus sing merga dipitenah, merga nampi tuduhan-tuduhan palsu lajeng kaukum kisas seda wonten ing pamentangan. Padahal kados murid-murid sanesipun Tomas kepengin Gusti Yesus dados penggedhe, dados pimpinan sing sukses sing berhasil. Ning kanyataanipun benten kalian pangarep-arepe. Mila lajeng Tomas boten nderek kumpulan para murid mbok menawi merga kuciwa menika. Lan dilalah pas kumpulan menika Gusti Yesus rawuh ning Tomas ora melu. Menika nggih saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan Bapak Ibu. Aja ngasih awake dhewe kaya Tomas sing merga kuciwa, merga masalah tertentu terus ora melu kumpul. Mbuh kuwi ana ing kumpulan lingkungan, apa ing brayat, apa ing paroki, misa saben minggu. Padahal pas kumpul menika Gusti rawuh. Lan yen Gusti rawuh tentu ngasta berkah. Para murid sing nderek kumpul menika anggenipun crita dumateng Tomas kanthi bungah. Minimal wonten berkah kabungahan lan pitedah dumateng para murid rikala Gusti Yesus rawuh wonten ing pakempalan kala wau. Mila kula panjenengan nggih kedah yakin yen awake dhewe kumpul mbuh kuwi ana ing brayat, ing lingkungan, ing paroki, Gusti Yesus rawuh ngasta berkah sing dibagekake marang awake dhewe sing ngumpul. Kula panjenengan emut nggih sabda dalem Gusti, yen ana wong loro utawa wong telu kumpul atas asmaku, aku ana ing tengah-tengahe. Nah menika tentu saged dados tulodo tumraping kula panjenengan. Awake dhewe kudu sregep kumpul wonten ing paguyuban, wonten ing komunitas sing begja rahayu. Seminggu sasampunipun rikala para murid do kumpul, Tomas terus nderek laning mriku pinanggih kalian Gusti Yesus. Menapa sing dipaidu dening Tomas diwelehake dening Gusti Yesus. Tomas kan maidu, yen aku durung ndumuk utawa nglebokake drijiku ana ing tatu-tatu dalem, aku ora bakal pracaya. Gusti Yesus langsung ngendika, "Endi tanganmu, lebokno ing lambungku." Nah menika tentu pitedah dumateng Tomas supados percaya marang Gusti Yesus lan percaya marang pawartos para murid sanesipun. Gusti kanthi cetha ngandika, "Aja seneng maido nanging ngandela."
Thomas dados conto tumraping kula panjenengan kados pundi proses pitados dumateng Gusti. Kadang kala ragu-ragu utawa yole pracaya durung sampurna boten masalah, ning kula panjenengan kedah tumuju dumateng kapitadosan sing wetah kados Thomas. Sasampunipun ngalami wungu dalem Gusti, Thomas lajeng wantun ngelabui Gusti nganti pati. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.